Dikepenake ayo londok
Sri Kandi jadi kembar cacing wonten sekawan ya Mas. Ya. Kaya ngapa iki? Op. Kaya mangkene iki. Ayo diteleng bebarengan merasakan kalian supaya panjenengan nggih. Nah, hey. Ho. Op. Banjur ngomong mas aku jasno ceritane wong seneng tunggal sak bale wiwitane lagu jejer sapendingane saya suwe saben jejer banjur ngomong mas aku kasno kowe kenongo hatiku digawe lara melati agawe lara ning hati kebanget coba agawe hatiku bingung tambahe mamar tresnoku wis wong tresno ora kenal sembrono ora becik kanggone para wanita
matur suwun Kang Tur. Ha he, ha ho. Ha e, ha o. Ye, ye ho. Ha e, ha ho a. Ha e, ha e. Ho ya, ho ya. Ha e, ha e. Ho la, ho la. Ha e, ha e. Ha ho ya. Ini kanca-kanca saking ucapan matur nuwun kawuhipun Kang Tur. Monggo samangke saged pepanggihan wonten ing tanggal 25 Mei. Ha ha yo. Ha ha ha. Yo yo yo. Yo. Ha ha Jas. Sing tangguh aja senengku golek mina mong anca sutra os Yeah, oh,
Siti. Lo. Os. Nah. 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 Yeah.